Ya kuwi lho mbok ya disemangati sing tiru-tiru liyane kuwi doan kuwi apa. Aku kan baik, Dik. Nah, liyane iki jane ya baik tenan. Baik kabeh. Heeh, nah, nek lagi. Pripun to kabare? Hah? Pripun kabare? Ora takon kabar-kabar. Iya, Arep nembang apa? Wawenten sik nyuwun podhang kuning. Podhang kuning. Iya. Suwera makani manuk nih. Oh iya. Iya. Weh, Mas, ditukokke. Tukokke pakan. Ki sing larase jek slendro. Heeh. Lagune pamer bodho reng. Weh. Citra janji semono tekan ora? Gak, aku nek met. Kayon katiyo pengangin sumyak suarane engka rong yuan samirana ron mawur kulawan res lumreng kandhaning pos peto Jane ro sang dwijo warambrang lersmaraning madu pranta manungsung sarining kembang. Pucah pacang ireng sintal jroning ratu wonten ing kacarita amung sang Hyang Pratangga Pati nyedhel saking barang wetan kalmega sarta gunung-gunung parandhe kang bisa merbawani jagat raya dupi tatah sing kamandhan dewasane no mau kawu susah wanjine wis ngancik goro-goro sukra mengkara umpak mento tete kalau poso mawar cita angkara rakata buta maisara smati mintuna Eka Dwi Tri Catur Ponco Sacato Asto Asto Novodoso Obrolan tadi pertanda dari Kang Guru-Guru Goro-goro sayekti amungin areng ngurmati wijil lepas sanggyo poro pono kawan Lurah Semar Budru Noyuk Lurah Pitru Kandrung Buluk Lurah Nolo Garing Sumawariku Lurah Bagong yang sami gojekan madali ngalas oro rombok wijil angini rori sang pono kawan medal telatak ngayuk Jakarta
kati jemrabawaning rati sasatara wis manjer kawuryan jiwa memanis menganggap serenateng kalu sagyo protase karneng sakrawala wirpus beta winulat bage pita randene bangsa kebelakan Yeah.
matur sembah nuwun. Oh, ngono kuwi ngono anu fungsi dek. Wah, apa kae? Via via nyindene kok polae ra sebene. Wis kek ngono medun sik kono. Apa? Mbangane ngambon-ambori kono kok. Matur sembah nuwun. Eh, ono nawala. Wacane sik. Dari Pak Agus Rusdianto, alumni Akademi Komunitas Negeri Yogyakarta angkatan 2016-2017 dan alumni PDAM. Salam buat kawan-kawan PDAM terutama Pak Wasito Selang 2 dekat UGK. Nggih, sembah nuwun Pak Agus Rusdianto Mboto. Eudhuring. Matur nuwun. Nderek mah ya bagi awit sampun kelampan gimana kok mengerti Disnatalis Universitas Gunung Kidul ingkang kaping 22 tahun rorikur tahun kalih dosa kalih tahun mugi-mugi sansaya ngrembaka sansaya kuncara wekasan saged nuwuhaken para mahasiswa-mahasiswa anak negeri sing pancen estu menika migunani tumrap bangsa agama lan negara. Matur sembah nuwun. Cekap semanten atur kula tunjung. Jam 2 punjul 7 tak ngundang Kang Gareng nganggo seraginan ular kambang. Ular kambang ngoblak ku tau. Tak. Apa ya sing biasane dionekke wae. Kedep tes ma aku nyawang sendang biru kalung nanti beku melatuh nasi antri gandum kebaya umum kedep solai sampai selanggane gawe bingung ndang terus salin iki mesti arep nakal nek. Engko ngendang dikendangi apa disenggaki dhewe. Entak kono blak entak gendung gendang tak endang deng entak ya Yanti dingonoke. Monggo Mbak Yanti. Iya. Nyenengi. Iya. Waruh. Nyelai. Aja grogi nek karo mamas kacang kowe. Kebalik. Eh? Kacang mas ora mamas kacang. Ayo apa-apa lho. Janji. Masih polos kowe. Kono nek arep diorek-orek kono. Selendang biru. Selendang biru hamong enaki hati udar ku tak jimu itu nek nora tekan teten setiamu. Kuwi sing ngono kuwi mau jenenge cengkok kemantren. Selendang. Selendang biru. Tata, iki pisan meneh engko kek dibacut ke serpek layon. Janjimu selendang biru.
ganti meneh. Santai ta. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Among enaki hati. Beten setiamu yang gue duet ngadek sledang biru tatapan janjimu sledang biru. Elo yen Pak. Adek mau ora metu ya ambu. Adem arep metu. Lha nuwun to. Iya. Laran sik karo njogo karang kedempel ya, Tru. Iya. Iki bahaya situasine nek. Nak lir wak sidik kena kang serupan. Iya. Kena kelebon. Iya. Sinden-sinden mono seneng kok anak kapan. Iya. Ayo nembang terus. Iya. Aku seneng ke anu lho neng. Apa? Nek bar lagon songo kek bocah bajang ngiring angin ana banyu segoro ngene ngene kono sosis sami gembandul ngawur ra ya ngono ngawur ora ora kena ngono kowe aku krungu ku ngono kok ngene ngene kapono sosis sami gembang surat eling-eling gah aku tak lek nembang apa perlu nih kok ta heeh ya Mbak Yanti jumeneng Mbak Yanti ya ayo medun Mbak Yanti ya. Ora usah sekati. Ya. Rasah wis esuk. Heeh, iya neh. Are sengak menro aku. Ora lho, aku ki yo ora sengak. Ah ya meng tiru-tiru liyane kuwi doan kuwi apa? Aku kan baik, Dik. Ah liyane iki jane yo baik tenan. Baik kabeh. Heeh, nekne lagi. Pripun to kabare? Hah? Pripun kabare? Ora takon kabar-kabar. Iya, Arep nembang apa? Wawenten sik nyuwun podang kuning. Podang kuning. Iya. Suwe ra makani manuk nih. Oh iya. Iya. Weh, Mas, ditukokke. Tukokke pakan. Iya. Ora yo. Langsung mau napa? Bawa lah nggo bawa. Nah, dinikmati suarane sampean kuwi. Iya. Santai aja ngamuk. Nadyan nadyan wujud temung peksi.
mar mara ati. Ya kuwi lho Mbak, ya disemangati sing agen. Sik pun to, Mas Juang, Mbak. Udu. Sinten? Sing ngamuk kendang kuwi apa? Anak kuwi wae genah, geliak-geliak arep apa? Lah iki ki pun semangat sedaya lho. Wah iya. Bener. Wasengkan kula. Golei si podang jenar ipa bunga inga tiku iku disusul Mas Ganes wo putra Ki Sultan Hadi Sugito reng aja. Wis cocok nang nganggo sandangan manusia sendok kae kok. Aku sok mbayangke lho reng apa. Aku nek reti manusia sendok joget ke tak bayangke kuwi wajahe Mas Ganes ngono. Kae ngawur ora. Ayo untune wis ngawur. Nah, ayo apa ilang to? Ding bisa dadi tombo. Ya, men dikendhani dikendhangi kacang emas. Ya. Iso awan ning omah wis ora krasa. Ya luyuran anggole iseng tak sayang. Ora
Matur nuwun. Ayo kuwi fansmu kuwi. Iya. Ora nekane. Oh, Pre, masuk, Pre. Ya. Pre, melek, Pre. Ayo yoga, yoga. Ya. Ayo nem rubinem. Rubinem sapa? Mbak Yoga, boy. Rub kecilian nek menemu gini, amu gini iki. Iya. Ayo. Heeh. Lagune karo Supre. Iya, malah nyekel tangan. Awas nek utah. Wis utah. Wis ta. Sampai tumpah-tumpah lho. Biasane nekene. Iya. Ki sing larase jek Slendro. Heeh. Lagune pamer bodho reng. Weh. Piye kuwi garam? Ayo. Romo nempi. Ngono. Pipi nemo. Ayo. Oke. Di men di ngreng sik karo kanca-kanca. Iya. Hah, hotenan. Slendro, Mas. Ya, nek pelok, pelok geduren kok. Iya. Aku wis ngangreng pelok geduren. Iya. Ansor laras ki opo to sing ra iso? Ha, sing ora iso ku ya mung kuwe nyimpen wadine kancane. Ya kan wadi kita bersama. Lah iya, lah ning terus iya. Ayo. Pelok Mas Lendro. Pelok. Hah? Sing penak lho ya, gak aku. Ya karo nutuk papat. Iya. Citra janji semono tekan ora. Gak aku nek mecicil. Ha iya, makane Slendro. Iya. Dicampuri papat. Iya. Kok wis balungane ngetut wae. Iya, karo vokale. Iya. Wis tak alam apa-apa iso. Dudu anu Slendro. Roma nempi pinamang. Dudu. Dudu. Yo! Ansor laras. Na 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 hatiku tansah kepatan, tansah kelila kepenyaman, sedelo wis Oh, lo, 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 lo.
Lagune digarap ya, Reng. Iya. Iki diteruske sik lakone. Oh iya. Aja kakane gojek. Iya. Tunjung jari saka ngisor. Tunjung. Karo reng. Ya wis sabar to. Sik tak tanda tangan sik. Ah, engko aku muni tunjung iki dumedun iki. Iya. Jan, udah tadi udu tunjung dadi ora entuk medun. Ya. Ning pinggiring bengawan. Ya. Janeng janeng naluka kacilange tulung. Kedem ratawan yang rati sasotoro wos manjer kaburian Yeah.
para prajurit lamun bisa samya angu lato katingune caritane andeli rosang Prabu Sosro Peweng Mas Mati Naran Pate Su Wondo Pelabuhan Nipun Tan kinelong tri prakara guna kaya pura nengkang tenan tapi nuhoni trahu tomo hmm.